Angele wong urip pancen manggon ning rasa rumangsa. Rumangsa luhur banjur wegah diasorake. Iya yen luhur tenan budi pakartine. Lah yen luhur kuwi mau mung mapan ning rasa rumangsane dhewe. Banjur kepiye? Kamangka akeh lho wong sing geleme mung ngakoni kabecikane nanging ajeg selak marang tumindak alane. Angele wong urip pancen manggon ning rasa rumangsa. Rumangsa luhur banjur wegah diasorake. Iya yen luhur tenan budi pakartine. Lah yen luhur kuwi mau mung mapan ning rasa rumangsane dhewe. Banjur kepiye? Kamangka akeh lho wong sing geleme mung ngakoni kabecikane nanging ajeg selak marang tumindak alane.